Kulo abdi sampeyan wis nyepak. Kayu kepira ya? Sumribet angin ratri tansah ngenteni ramu saiki tamunan mantap keren. Alah no koyo gocak awake gawe layangan. Wah, gure-gure kowe iso mancek ka lho. Yo wong lek mendu ngono kuwi ra iso nyalahne kancane. Gure-gure kowe kok nyapa dadak teko barang. Lha iso ora gawe layangan? Yo pandhe lho cah kene yo. Dak yakin apa iso gawe layangan. Lah yakin yo kula yakin kono. Malah sibruk-bruk ne. Bene peda-pedaku. Ngapa lho kowe repot? Yo ben. Kowe ngene yo godak tenan gawe layangan. Yo pandai no, mungkin netas tidak rumusnya abet instan no, panjang kali lebar kali tinggi. Kok rumus panjang lebar gak cah sekolah? Lo, kue mana paham? Tak jelas nih, kue ben paham. Masalah lebar yo, wiki lebar sayap nelayan layangan. Jadi lebar sepiro, kue kena tampekane angin nih, kerasa kayak ben ora bedah. Lek tinggi nih, ini tinggi strukturnya ben kuat. Gue lek kena tekanan beberapa ribu Fahrenheit ini kerasa kayak orang untung. Lek panjangnya, gue gitu tinggi keseimbangan. Jadi buntutannya itu dua. Gue sak layang-layang layangan ini benda turbulensi. Turbulensi apa tuh? Gue tolol menjadi nih. Turbulensi neklik itu blok. Wah, apa ya semut tak ramong kancane weno? Nanti yo sengaja kata, oh biok ingat kayak semut ya. Cangkem lah cerita yo weno kuwi lo. Ini prepare ramong kancane, aja dombe kopi ini semut ya wakai. Ini kancane kena virus seko semut jadi kemarin. Baik lah kemarin basah kayak gini ya kok semut. Cangkem nek cerutai ngono kuwi ya. Dadah, ngono kuwi kancane anu yo digekne. Nyat ora mau gekne kopi kok. Lha kowe tamu tak diundang ngapain tak gekne? Lah mau kira aku iki wewe gomber. Iki lho, malah koyo ngene. Cuk. Lu gara-gara kopi mu sing salah apa enggak kowe no? Yo ora iso no, salah apa wong wedok. Lah nyapa? Tak belum mengaku bersalah. Lah wong wedok meneh wis rajane bener. Madhe muni salah ya salah muni bener bangga salah kok. Tapi oke. Wis apa ora nek gobal kok. Wah. Ngerti ngono awakmu rasa gawe kopi gak nek kurune kancane lho malah kecilek kopi semut tok kon ngombe kancane. Malah jijik ini bayangku den pun semut aku. Ya omahmu lho semut tok. Kopi tak ombe nesu-nesu lho kowe. Aku ora nesu. Dinesu lho kowe malah bengok-bengok. Nah, kok
Sulak duran mlaku bendi. Nanti ngarai lho. Apa ae tak wehne kowe wong ora ngerti. Tapi ngerokok ora puwe nek ana kopi ngene. Lha kuwi lho kopi. Mau kuwo kopi ngene ya ora apa-apa. Duh, no kok ceklek. Beh, piye lho? Iso malah mau ceklek ne. Lah wong aku lho manut to omonganmu dulu lek rumus e tok dhuwur ngono mang. Aku lho mang ngene tok ceklek. Lah terus pringku lho karek titik ton. Kayak iki lho sik mamel pringe. Berarti awakmu ora iso gawe layangan. Kok kan rumus. Wah, iki jolono iki. Iki jolono. Nyapa lho aku mek ngene tok sama kon ijo. Lah piye ceklek kabeh iki lho iki ya mamel ora kena dingge iki ya mamel. Lha wis salah pring nyapa nyalakne aku ijo. Mulane ngene ra ceklek malah aku mek njajal ngene tok, njajal rumus dhuwur-dhuwur bak nang ngene tok ceklek. Asine wis ora iso kelayangan dadak alasan ijo. Nyapa wae muni ngono iki, Mas. Buktine lho kuwi lho gara-gara pamur ada di dadi. Ya ning pokoke iso ora iso ijo lono. Iya ta, kancane sing repot meneh. Enggak ijo lono. Nek wis duwite. Duit ra duwe aku lek tak ijo yo nang aku tak ijo. Lah kowe apa duwe? Lho cah kene apa nggo kelayangan suwi yo. Yo. Anu rokok lah anu. Kelayangan aku. Ini jaluk rokok muntah lho, ini kompor buria lho. Aduh, karena kora yo, cak walak mesunan. Yo, bian, penting orang ngintotak. Ini nyapa lho Pak Kono? Lah piye? Nama tamu orang nyawang wih, bani gembos. Iya aku melaku no untuk musik ya lo. Oh, ah. Yo. Aku kaya ketut. Lah pengen tak ijoli apa ora? Ya pengen lho, mau cekleknya oleh-oleh. Lah iya lah, ngono wis tak pilihne dhewe. Yo ngene. Singki awakmu kapan? Wis singki terus terang awakmu ndak kuat nare. Singki ya. Iki lho, balawi jebol-jebol no ae. Nah. Singki pas kanggo awakmu iki. Iki lengen tai ya. Wah, bereng malah kon iki. Gawe lengen. Tak nyawang lho kuwi. Layangan ulam-ulaman nih. Tahu dinyang kok kata apa ini? Dinyang piro kok ngene blantrak opo lho iki? Rong aku setengah kok nyusuki, tapi ya urung petung dadi kok. Ora apa-apa timbang ora duwe aku. Ngene lho malah sandal iki. Iki gara-gara kowe ya anakku mau kon pola ya turut lu. Sandal kuwi polahmu dhewe. Ayo tetak kon njoli yo sandal barang. Masih kira apa-apa. Wis ngrasake iki. Yo, nek ndire ngrasake iki mahku no. Lha, apa? Kuwi sing bawa Pak malah ora. Layangan meh. Kuwi ceklak meh. Lha, iki nyakone numpak kenalan gembos kok. Ya dikompong ngono lho. Repot e wong tok iki. Ah, kok ora. Beh, yo aku. Kok tak gundelane.
aku lho capek. Kene. Beh. Sudahlah. Iki lho jujungan. Lho aja ngono lho. Tambah kempuas. Tambah pedot. Cep no lo gundelo no. Oh nyanyi apa lo karek ngompo nanti kompo. Nyatu itu tiwa orang sat tu lo ngompo tu kompo nyanyi. Ya. Terus. Up. Richard. Gempol sih, setingkas. Tuh, terus loh, cang nom, burung sarapan loh, buah. Mas, balik naya. Lo tak temuak naik, temuin ku malas tau. Naik yang gua awak mungu. Nanti gua apa aku? Gua kowe no. Agak aku. Wis to pokoke melu aku iki malah koyo ngene lho. Lah manut ning ndi? Lang aku malah terluka kok. Nang ngene iki awake ya wis terluka. Wis to manut to nyetira, sopir manut penumpang. Yo. Ya kok malah ngene. Mbak Nani. Mbak Nani. Lho, kino iki lho aku ning kene lho. Walas, sampe ning kono ta iki, Mang. Ndak ngono aku. Iya to, Jeng. Lah sampe nek wong miwat lho ya enggak semonto. Lah ya kok ya ngono anu nang lho, Jeng. Anu lho, Mbak, iki mah di tengah jalan sandalku kepot. Oh, alah. Lho, ento koyo ngene iki lho wis sampe weleng. Mangkak mojo kemintil lek mung aku iki. Nyata yo wong arek feminin ngene iki lho Mbak. Jadi kudu dikel-kel ning. Anu lho Mbak, aku mah rene iki tujuan siji. Arepe tekon sampeyan lho. Tekon apa? Masalah perawatan wajah. Aku iki ben cantik ben anggun. Sampeyan iki kok wajah iki kok putih terus glowing jilat ngono iki apa sampeyan iki sama lagu ini gampang harus gelap ya gak kosmetik dong mantap nih gak? Iya, kosmetik sama kaya lho kosmetik? Kosmetik walah, kosmetik ini pun coba ya gak, kok sak duri dicengit-cengitin dulu terus di lapak ini sampai rotok ini gak ini awan taruh sore ini lah. Anggunmu lho Mbak. Oh, maka lagi perawatan di kosmetik ini. Kayak gini? Yang kita ayu lho. Maksudnya kembasnya iya lho Mbak, iwan lho kok. Iya politeran. Iya cepukan lho kaya lho. Kok enek sing awan gini.
terus bar ngono ke tukune sak set ngono kae kok kilo apa yo enek apa yo dodolan beras ae. Nek kok mau sisa-sisa enggak? Kaya sampo ngono kae, Mbak. Yo gak enek telu bulan ae. Aku pengen ngerok yang kau nih gigi loh, Mbak. Oh, juga saya ono tenon lagi sih tak cipok nih jual contohnya. Cepet ya, Mbak. Oh, iya, mau tenon sih sabar sih kalau. Aku pengen cantik. Nah, ini kilo le neng toko neng ngono kae biasanya langsung untuk tasing ini ki. Terus apa lo mbak? Itu tasing toko lo, tasing toko ambil nih kosmetik toko lo kui. Terus baru lo pun jero nih kui ki. Aneh ini ki saunungin gaya krim malam. Itu juga soles mese. Ngomongnya kita mbak? Orang ngono lo cara ini gaya kapas ini ki. Apa baru lo kok mau buka terus dimulul nih. Terus dipek-pek-pek-pek-pek nih ngene lo. Kita jadi aku mang ya kuwes susu lho, Mbak. Apa gramnya sama ini orang lipstik. Iki. Nah, iki. Kocone sing bombo. Ngono lho wong wedo iki sing macak dipacak di awak. Aku pengen rada ke ibu jualan ya, Mbak. Lho, duduk kono. Kene lho. Nah, ngono lho. Ayo to lek ngono. Aja ning mburi. Lho, ini mungkin seksi ya. Oh, iya. Mau kenal lama itu kan terjadi lho, Mbak. Ya. Alek ngono ya rada cerah to. Apa meneh engko lek wis ngene sing krim malam iki. Sampun bang matur suwun. Iki pengen tuku to iki. Kapan-kapan tak temen sing bapule. Aku kan duwe duit lho, Mbak. Ki ngono ki regane piro lho? Apa wis amai? Dapat mau dicicil apa ora, coba? Perasaane kredit motor cicilan. Engko lek digawe kaya mari ditip-ditip. Ya Mbak. Ya jan aku tak wasul dhisik, tak delok celeng aku dhisik piro apa mau kurang kok. Dianu ae Mbak. Wong sampean duwe skincare sing kurang-kurang lho Mbak sama lumpuhane dadi siji. Aku tak saya ini ben cantik kayak sampean ngono lho. Sok ini tenan ya tak goleknya. Tak lumpuhne kotak. Ya wis ya Mbak ya, aku tak nyuwun pamit. Iya, heeh. Hati-hati lho. Heeh Mbak. Walah, jane kuwi jeruk apa terong to walah. Bocah kok e. Wis mosok skin care kok e turaturan. Piye karepe? Nyapone iki lek rusak piye nek. Eh lho, cek to. Enek itung. Wah, ukur kok ya? Kok tuku ngombe? Iki masalah politik kowe ora ngerti wis to meneng ngene kene. Pas lho. Enten ana kene ya lho. Wong wesel ngombe keri. Ngombe ya, ya. Entan iki kene. Mbak. Nuk, kowe arep maling arep tuku iki. Sik to milih lho. Wong layangan mek loro lho milih model piye nek.
Yuk, jangan cepet. Selak gosong aku kok. Oh, nyeh. Wes, jangan tinggal lo dua ya, kesowan ini malah. Aku punya layangan. Udah tuh carry. Udah tuh cepat ya. Ya. Wah, wis nyap lho nduk dadang iki konoan barang. Beh. Iki kelasnya duwe BPKB lho, Bos. Apa? BPKB? Anu lho. Sing masalah cuaca-cuacane apa jenenge? Apa kuwi ya? Oh, alah, BMKG blok. Lah, ya kuwi lho sing tak maksud iki. Lah, ngene lho. Lek BMKG iki kan ya kelasnya iki mek memperkirakan cuaca. Lek iki mangke kelasnya mengendalikan cuaca, Bos. Seluruh dunia. Kayak avatar iki. Loh, iki kelasnya jalur langit dekengane langsung ke pusat, Bos. Aja sembrono kowe. Saruhku iki lho nggih mepe gabah. Loh, aja sembrono lho, iki ilmu tuwek lho, Ton. Aja sembrono, aja mok lolok ning nggih mepe gabah. Iki iki yo kelasnya nggih mengendalikan cuaca di seluruh dunia. Beda hujan. Nah, dadi dhewe nek mbeli layangan ben iso duwe iso pelajar. Nyok iki. Ngapa iki? Monggo mulai. Beli kono no. Oh, alah iki ngene iki terus mau bayar piro? Sesta sing sing ikhlas. Wis to, manutanku. Rapenak, rapenak. Terus. Wis. Terus lho. Beh ra mumbul iki kok. Beh, iso mok culne lho. Beh, wong urung siap kok ditarik piye. Beh, piye lho iso panggah uwer eh. Emang rumusmu mau lho piye? Lah aku lho sik training. Lah kaptene lho kowe dadi kapten mondo piye jane? Sik, tak eling-elinge rumuse. Ida tumbalnya pora. Beh, nyatu yuruh dipasang oleh rumusnya ini masih sito. Panjangnya lo yuruh dipasang. Beh, ini lo rumusnya si sito lo yuruh dipasang. Masyarakat mang lah cermasang, kalau semumpu. Nyatu yuruh lupa, biar neh. Ngono, jadi pilot. Lah kowe kapten lu goblok. Kapten manut pilot ya bos. Pilot mendo, kapten mendo. Pilot pinter, kapten pinter. Piye lo malah anjel mi. Beh, lah nyapa ra mau buntuti sepur ya pisan nyapa karuane. Beh, iya weh, sok ngedulnya pora. Weh, sok narik pora. Ini apa ya kedawan buntutan? Manut yang narik ini tuh. Nah ini aku pengen manut rumusnya atlet instan. Manut setire. Panjang kali lebar, panjangnya masuk kedawan kalau ini buntutannya. Sepur ya lo, kue enak mobil. Ini ketahuan kok kuenya lah, no. Nanti. Ini ya, Wes. Ini tambahnya sekilan. Sekilannya. Sekilan Rene apa sekilan Rene? Ya, Rene. Sudah jawa, benar. Ini? Iya. Eh. Piye, Rodo, Rene. Sekilan kas, lho. Sambungnya. Jojo disambungnya, orang usah. Dan ini, yuk. Cepet. Layu. Oh. Aku. Sik, apa lo? Lho. Lho.
apa yang asal nunggu ya? Wah, jelas loh. Terus sih. Layangannya wis pedhot, mau keponi botangi, duduk rezeki ndak akan kembali. Padha harus bawa hubungan. Nek takdire untuk jodohmu ndak bakalan bersatu, pang. Wes, cuk. Loh, kok malah tambah banter? Kok mau ora ini? Mulai. Ha ha ha!